Waqala Abu Dzarin, damu semua sahabat Abu Dzarin, orang yang paling keras Abu Dzarin. Radhiyallahu anhu. I'mal ka'annaka tarau wa'ud danasaka fil mauta. I'mal ngamalo sirotin ngamalo si ngampe ka'annaka koyo-koyo seni siro ikut tarau waro siro ing Allah waro siro ing Allah. Caranya piye kok gampang. Gampang mawon. Kulo sama dengan ini gitu. Ini ku teng otak sing bagian muka kan dipun paringi uwah khayaliyah kekuatan kangge nyekro-nyekro daya ingkang sampean perlokake. Dan sampean niku cinta tunggal putra mamane kita nggih kaya pecah mung banget cintane dadi men kemliwer wae lek kakus yo ketok anake ning nggone ngarep yo ketok anake nang didi ketok anake nggih ta sangko cintane lah kula kok wasane gampang mawon nggih sampean cinta kepada Allah Taala. Niki mangke nggih sampean saged amal ka anaka Allah. Sampeyan lho. Dadi contoh-contoh mendibarengkan kang Gusti Allah Subhanahu wa taala melalui kuwah khayaliyah, kekuatan khayali, cara jupane kronikro. Kerasa sampean niku cinta banget dhateng putrane. Jadi sampean mangan ketok putrane, mangan ngising ketok putrane, sampean mergawe ketok putrane. Lah nggih, niku kan nyoto nggih, kok nyoto. Nggih. Wonten sing ngoten ngoten. Wonten. Nggih wonten sedaya tapi wonten, nggih mboten. Nggih. Nggih. Karena apa? Jin. Lah niku Gusti Allah nggih ngoten. Sampean cinta kepada Allah Ta'ala mangke sampean saged amal ka'annaka tarawwaha. Tapi jangan nih min ghairi kaifin ban hisab, tidak bisa ditanyakan. Itu masalah zauqiyah jenenge yen cara wong tarekat. Pak guru tarekat matin gak iso. Nah ini masalah zauqiyah, masalah yang saya dapat ditemukan dengan perasaan sendiri. Hah? Hah? Din, wedang kopi lebih tau lah, Din. Ngombe mau lu. Lagi tau lah. Lagi itu apa? Pulau ewan itu. Pulau ewu. Nah. Dan bisa. Sebab itu masalah, Zaw. Iya, jadi masalah tiap-tiap masalah zauqiyah, masalah tinggalnya dapat dirasakan oleh perasaan sendiri. Iki tidak bisa diunekno, tidak bisa diterang. Padahal ini kuau. Iki pedes, ya pedes. Pedes itu apa? Cuma itu aja jawab. Rai so. Iki pahit, pahit itu apa? Kan benar saja sampai ya. Jenenge ngoten niku masalah zauqiyah. Mbon. Kula niki cuma gambarake supaya sampean ampun mundur. Sir wala takif. Terus berjalan, jangan berhenti di perjalanan. Nah, iki kan kula ngaten. Coba mati sithik purik. Mbon. Karena cinta tertaruh terbayang ning gone otak. Putra niki wae. Karena cinta pada Allah Subhanahu wa taala, niki mangke sampean badhe sumber piyambak dhateng Allah. Caranya tidak, tidak tahu. Tidak bisa diketahui, tidak bisa dirangken niku carane. Nah, cuma mawon. Napa saged sampean sedoyo cinta dhateng Allah taala? Dan syaratnya hanya satu.
kun ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dzunubakum. Lho niki. Eden. Mbon pas. Din men dalem Gusti. Yen kowe iku demen nang Allah, tuhibbunallaha fattabi'uni, kowe bisa anut nang aku. Anut ning Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anut teng panjenengan dhewe cara urip kuwi iki lho supaya kok tiru. Nen. Nek nggih. Niki jenenge yen Arab ittiba. Ora mungkin wong saged wusul dhateng Allah Taala menurut peraturan ilmu tarekat tanpa melalui ittiba nang sunnah Rasul. Tidak mungkin. Yang Allah ngaku-ngaku bisa usul nang Allah, bisa roh Allah Ta'ala naming uga melalui ittiba anut ing sunnah Rasul adalah palsu. Wonten ukurane. Nah, ukurane. Sik ukurane iki sampean kudu ngerti. Dadi ki mati wong ngaku wali, pamane. Ngaku dadi guru tarekat. Wong dhewene iki wis carane wis jadi kepala ini seluruh tarikan se-Indonesia, wamane. Nah, tapi diambai pun boten purun ittiba' teng sunnah Rasul palsu. Suwe-suwe palsu menebai. Boten mungkin yang sekutul dengan Allah Ta'ala saya mencapai cita-citane opo sinari cita-citane wong tarikan yang bener itu. Boten mungkin tanpa melalui ittiba' anut ning sunnah Rasul boten mungkin. Bab Quran pun dawuh ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kapan kowe gelem anut engko yuhibbukum dikasai dening Allah.